atau 100.000 nanti yang bisa jawab Mantap. nanti tapi mengkol yo sing penting delok wayange nggih. Ini sedaya masyarakat monggo sing cerdas sing pinter ning jawab kabeh do jawab padha wae dekne bengi ki ra bayaran. Ya orang Lho ora, iki Mbak Elisa memang setiap kali pentas nunggu tempat pentas pertama ini pancen cok kalau moso ngatake durpes seperti itu. Iki nggo nyemangati gitu loh. Nggo nyemangati para warga. Nah, iya, jadi tuh besok tuh mbok menawa kita diberkahe gitu. Saka sing iki engko entuk 50, wah iki sesuk muga-muga iso nggo nanggap wayang zaman sesuk. Bali 50 yuta nanggap wayang meneh. Ngono lho. Ora malah sampean itu donga kamarga masyarakat sinapa mau muga-muga Mbak Elisa enggal diparingi jodoh. Kowe kok ngapain sih kamu nyinggung-nyinggung? Ora ngene lho, maksudnya diparingi jodoh njur panjang umur, banyak rezeki. Ngono. Nek wanita karir itu seperti ini. Terserah jodoh wanita itu nanti. Ini 2025 akeh banget sing do pegatan. Iya kan? Apal ora tepuk sakinah? Ayo. Ayo. Ngono, kowe pira bojomu? Siji. Ayo nek siji kudu apa tepuk sakinah? Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah, tepuk sakinah. Jeng. Pinter sekali. Kayak gitu. Aku hafal tapi aku kan nggak perlu cari jodoh nih aku hafal. Iya. Itu semangatku mbok menawa sesuk. Berarti mbok semangati dhewe ya. Nah yo jodoh sekali seumur hidup. Jodoh itu susah tapi bojo itu yang gampang. Nek kuwi biasane bojo sing sok nganu. Kita wis ngerti ya. Pak Jumbo bojo itu gampang. Jodoh itu susah. Ini Bos, sampean kudu ngerti. Masalah jodoh iki kudu ngerti sampean. Kudu iso mbedake antarane nikah karo kawin. Kudu ana bedane. Ana. Nikah karo kawin ki ana bedane. Nek nikah kuwi ana hurufe NIKAH. Ayo jelas. Mesti ana N naib. I izinkan. K keluarga. A akan H harmonis. Nikah kuwi naib izinkan keluarga akan harmonis. Beda karo kawin. Kawin apa? KAWIN. K. Kuwi kados sampean tukang kendange, ya iki kawin. Agepe. KAWIN. K. Kerep. A. Awor. W. Wedi. I. Izin. N. Naib kerep awor wedi izin naib. Lah nang HTL kono lho. HTL apa? Prai. Lah iya, kudu iso bedake. Lah bener, wis kuwi nek iso nek entuk jodoh ya sekali seumur hidup. Satu selama-lamanya sih iso misahke mbung maut. Ya, kami mempersembahkan satu lagu. Ini Pak Jumbo. Tanggal 25 Oktober 2025 itu ulang tahunnya Sobat Ngebiar. Itu Pak Lisdianto. Ini saya mau menghaturkan satu lagu karena beliau sering sekali memberikan support untuk wayangan-wayangan. Pak Jumbo juga sering disupport. Siap. Mau menghaturkan satu lagu spesial hadiah buat beliau. Lagunya apa, Mbak? Lagunya Pelok Barang ini ya tadi. Oh, Pelok Barang ya. Pelok Barang ya enggak apa-apa. Pelok Barang. Waduh, jaluk foto. Lagunya Pawelingku ya. Nanti langsung disambung Jaiwono aja. Oh iya, oke, siap. Garapnya wonten boten? Wonten boten? Garapnya ada. Langgam Pawelingku. Ya. Oh ya, mesti ya. Wong cerdas-cerdas yogane. Lah ini ditamani kendang kudune. Ya udah ganti aja. Sarung jagung aja ya, sarung jagung aja. Sarung jagung berarti buka bonang. Nggih, buka bonang aja. Ya, buka bonang, Mas. Dang, ketak tung tak tung dang.